Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala huluwi qadaihi wa murrih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi' ummati wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari. Amma ba'd. Ingkang sangat kaula hormati Syahibal Bait ugi pengasuh pesantren Al-Falah lan ugi sekaligus pejuang di Kulhofilin Al-Mukarram Kiai Muiz Ma'ruf sekeluargi soho santri-santri masyarakat desa mriki, masyarakat Kabupaten Pasuruan, khususipun pengamal di Kulhofilin, penderek di Kulhofilin, sedaya panitia pelaksana, para kiai, ugi bolo-bolo hufadzil Quran. Nyuwun sewu, menawi wonten ing wulan Ramadan ngeten niki kala kemutan nalika taksih alit kiai dipun asuh kalian ibu kaula derek tarweh lajeng derek sahur wonten pondok. Ketika masih anak-anak, usia ingkang kita dereng ngertos apa itu arti kehidupan, dereng ngertos suka duka dan liku-liku kehidupan wonten ing donya niki. Pramila menawi wonten ingkang tanglet siam-siam Ramadan kok ngawontenaken acara ngeten niki, semaan Al-Quran saha di Kulhofilin. Rumiyin dawuhipun Gusmi di Kulhofilin menika sanes sekolahan SD kiai, dados sanes sekolahan SMP ingkang justru di bulan Ramadan ngeten niki tingkat nilainya justru lebih tinggi. Pramila dumateng Kiai Muiz Ma'ruf, berbahagialah panjenengan kiai ing dinten menika panjenengan kalenggahan acara ingkang sae, lajeng mursyid tunggal acara menika ugi piantun ingkang estu-estu saged dipun percados kita dereki panjenenganipun Gusmi niki, lajeng para penghafal Quran niki. Mugi-mugi silaturahim kita ing dinten menika, dalu menika beto manfaat ingkang ageng, beto barokah ingkang ageng. Sedaya mugi-mugi dipun takdir selamat wilujeng, salamanallah wa iyyahum min dhaikid dunya wa dhaihi yaumil qiyamah. Nyuwun sewu, kalau tertarik kalian doipun Kiai Muiz Ma'ruf kala wau, hubunganipun murid kalian guru, santri kalih kiai. Ngeten nggih ya Romli, Kiai Muiz, panjenengan ingkang ugi sebagai pejuang di Kulhofil wonten ing Kabupaten Pasuruan menika sampun ngantos pengamal di Kulhofilin boten mangertosi siapa guru yang diikutinya. Niki penting sangat kiai. Maksudipun panjenengan sebagai katakanlah pengasuh di Kulhofilin ingkang ngimami di Kulhofilin ing daerah Pasuruan niki gadah kewajiban paring dawuh dateng jamaah ingkang panjenengan asuh niki bahwa Gusmi adalah sang mursyid tunggal di Kulhofilin. Niki penting sangat kiai. Keranten nggih nyuwun sewu kemawon. Taksih wonten beberapa daerah, semisal wonten ing Kabupaten Kudus,
lajeng wonten ing daerah Kabupaten Banyumas, Jawi Tengah, lajeng wonten ing beberapa pasuruan menika jamaah dikul hafilin boten pirsa siapa itu Gusmi. Niki kan lucu Kiai, lucu. Pramila maksudipun para pengamal dikul hafilin yang ditahu ya cuman Kiai ingkang ngimami niku. Niku mangke mesakaken pengamal dikul hafilin Kiai. Pramila kalau selalu matur wonten pundi panggenan di Indonesia menika bilih seorang pengamal dikul hafilin walau cuman satu kali harus pernah ziarah ke makam Gusmi, walau cuman satu kali saja. Karena nyuwun sewu pengamal dikul hafilin ingkang jumlahipun jutaan wonten Indonesia niki kan ibaratnya kan santri Gusmi Kiai. Maksud kawula seorang pengamal dikul nggih santri Gusmi, nderekaken Gusmi sampun ngantos ibaratipun santri boten ngetos gurunipun ngoten lho Kiai. Wa nyuwun sewu semisal kados Yai Romli panjenengan Yai Muiz nggih mondok doa pangestu sang Kiai di mana tempat panjenengan menimba ilmu itu lebih utama, lebih penting katimbang ilmu yang panjenengan peroleh. Paham Kiai nggih niku kula wangsuli malih doa restu pangestu sang Kiai di mana tempat kita menimba ilmu itu lebih penting, lebih utama ketimbang ilmu yang panjenengan dapat dan panjenengan pulang. Begitu juga dengan dikul hafil ini Kiai. Dados selalu panjenengan paringi fatwa dan paringi doktrin mengamalkan dikul hafilin niki berarti dari akan Gusmi. Lah semai wonten pertanyaan, apa hikmah dari akan Gusmi? Masya Allah, nyuwun sewu kalau wingi dalu acara wonten ing kabupaten pundi wau dalu ngantos kesupen kawula wonten Wonosobo, wonten Kabupaten Wonosobo Kiai kalau wingi dalu kalau matur rumiyin nalika Syekh Abdul Qadir Al Jailani taksih sugeng Sultanil Aulia taksih wonten gadah santri ingkang mendu bodoh niku nggih mboten saged ngaji, mboten ngertos alif ba ta piyambake ngertosi namung salat ngoten mawon nggih kadang nggih keliru otomatis nggih dereng saged khusyuk. Salat Isya kadang nggih namung 3 rakaat nggih namung tiyang mendu Kiai. Lah tetapi si orang ini sangat mencintai Syekh Abdul Qadir Al Jailani, tidak henti-hentinya matehai sang raja aulia niki. Pada satu hari si santri niki meninggal dunia lebih dulu ketimbang Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah niki kisah ingkang memang boten masuk akal. Ini memang kisah yang sangat fenomenal. Yang mayoritas mereka yang pakai akal boten percados kalih kisah niki. Nek kalau percados. Lah, si santri ini meninggal dunia. Lho namine tiyang mendu, tiyang bodoh. Ketika malaikat mungkar nakir dengan pertanyaan man rabbuka, otomatis kan boten saged jawab Kiai. Namine tiyang mendu. Man rabbuka mboten ngertos napa pertanyaan niku ngantos 3 kali man rabbuka mboten saged jawab. Niki memang ajeng kula aturaken kagem motivasi Kiai bahwa para kekasih Tuhan itu oleh Allah diberi fasilitas dan seizin Allah saged nulungi kabeh menungso atas seizin Allah. Lah ketika Allah ngutus
Mungkar Nakir untuk menyiksa orang ini karena tidak bisa menjawab pertanyaan ini. Datanglah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Memang betul masuk akal, orang masih hidup kok bisa masuk ke alam kubur seseorang. Tapi kalau Allah berkehendak, napa ingkang boten saged. Misal ngeten nggih. Wong Syekh Abdul Qadir Jailani salah satu karomahnya adalah bisa menghidupkan orang yang sudah mati. Nggih boten masuk akal Kiai. Semantun niki Gusmi oleh Allah diberi karomah di saat tidur, kaki sampai rambutnya membaca istighfar di saat tidur. Allah paring karomah datang Gusmi bisa berada di beberapa tempat dalam waktu bersamaan. Memang boten masuk akal. Tapi kalau Allah berkehendak napa ingkang boten saged. Kula terusaken kisahipun kalau wau. Syekh Abdul Qadir Jailani niku rawuh wonten alam kubur si santri niki, langsung dawuh datang Mungkar Nakir, "Hei Mungkar Nakir, sampaikan pada Tuhanmu, jangan sekali-kali menyiksa orang ini. Walau orang ini bodoh, tidak bisa menjawab pertanyaanmu, tapi orang ini sangat mencintaiku. Haturkan namaku Abdul Qadir Al-Jailani." Nah niki lho Kiai. Begitu Mungkar Nakir matur datang Allah, ada orang yang bernama Abdul Qadir Jailani melarangku untuk menyiksa si ahli kubur niki. Napa jawabun Allah? Dia adalah kekasihku. Bebaskanlah si orang ini dari siksa kubur sampai kelak hari kiamat. Niki lho Kiai. Lah panjenengan cermati di kulhafilin nggih. Wonten istighfar 200, sholawat 300, asmaul husna, doa Rabbana atina fid dunya hasanah, dan yang paling mendominasi adalah Fatihah yang hampir 140 kali ingkang dipenujuaken kagem Rasulullah dan para wali-walinya. Niki Masya Allah indah sekali. Pramila sekali lagi, di samping kita istiqomah sujud 5 waktu, noto rumah tangga, noto keluarga, didik putra-putra, nyambut damel mencari nafkah, selalu saya haturkan panjenengan istiqomahaken matehai para waliwah. Niku penting sangat Kiai, penting sangat. Oh nyun sewu mami kados ya Romli, ya Muiz, menawi kula kepareng matur nggih. Masya Allah, berbahagialah panjenengan Kiai. Alasan kalau nopo? Ya tidak semua kiai oleh Allah diparingi hidayah remen ngeten niki. Niki estu. Wong kalau keliling mulai Pulau Bali ngantos dumugi Kalimantan miko kiai. Nenggani pengamal di kulhafilin. Maksudipun kata sangat piantun yang hanya membanggakan ilmu yang dimilikinya, dan dia sudah merasa mampu untuk berjalan menuju Tuhannya. Dados kesimpulanipun kata sanget piyantun sing boten betah ngeten niki Kiai. Niki estu Kiai. Pramila berbahagialah panjenengan Kiai. Mugi-mugi ilmu panjenengan saking Kiai Ahmad Jajuli mugi-mugi paringan manfaat, paringan keberkahan. Anggen panjenengan derekaken Gusmi dengan dikul hafili niki. Mugi-mugi dipun paring istiqomah lan mugi-mugi sedaya dipun paring awet seneng boten waleh ngantos akhir segalanya bi husnul khatimah. Nyuwun sewu kala wau kawula wonten dalem Yai Muiz wonten lebet enten fotonipun dua Gus yang fenomenal di negeri niki. Kalau kemutan ungkapan pun Kiai Mustafa Bisi saking Rembang, Jawi Tengah, nalika acara wonten Pondok Lirboyo, BPE ngedikan ngeten, di kalangan pesantren atau di kalangan orang Muslim, sebutan Gus itu pasti pangkatnya di bawah Kiai. Ngoten Kiai nggih. Cara napa nggih? Cara
cara tata dhahir ngoten niku yai nggih. Kula wangsuli malih. Di kalangan muslim di Indonesia ini, bila ada orang yang sebutannya Gus, itu pastikan jabatan kan di bawah kiai. Cara gambile putrane kiai. Lah, Yai Mustafa Bisri ngendikan mekaten. Lah, di Indonesia bahkan di dunia ada dua sosok yang sebutannya Gus, tapi dia punya pangkat di atas kiai. Siapa itu? Gusmi dan Gus Dur. Ternyata leres kiai. Ternyata leres. Pramila nek panjenengan cermati nggih. Pondok Tebu Ireng sempat cara gampile ngaten redup. Pondok Tebu Ireng niku. Semantun ugi nalika Gus Dur tasik sugeng, para peziarah makom, pecinta makom wali di Indonesia ini jarang sangat ingkang ziarah teng makamipun Yai Hasyim Asy'ari. Niku survei membuktikan. Lah, rumiyin nalika Gus Dur sering sowan Gusmi, sempat wonten pembicaraan Gus Dur, antaranipun kula kalih panjenengan binyak ingkang mati dhisik niku kula. Lah panjenengan kula suwun ugi dipun kubur wonten ing pemakaman kawula wonten dusun Tambak Kediri. Gus Dur jawabanipun, nggih monggo Gus nderekaken mawon, pokokipun keluarga kawula ngizini. Ternyata atas kebijaksananipun Allah, begitu Gus Dur kabundut dipun takdir sumare wonten ing Pondok Tebu Ireng. Lah niki memang sangat bijaksana. Maksud kawula seandainya Gus Dur ditakdir dikubur wonten ing kumpul Gusmi, makom Gusmi tambah rame, Pondok Tebu Ireng semakin redup, semakin dilupakan orang. Niki lho, atas kebesaran Allah. Begitu Gus Dur sumare, Allah ndedahaken karomahipun, asma Yai Hasyim Asy'ari semakin cemerlang. Ngoten to? Pondok Tebu Ireng ugi semakin luar biasa. Kesimpulanipun, panjenengan ngamalaken Dikul Hafili niki kagungan guru besar yang luar biasa, orang yang bisa dipercaya. Pengasuhipun piantun-piantun sae, Yai Mu'izz Ma'ruf, Yai Romli niki panjenengan istiqomahaken, mugi-mugi dados kebanggaan kita, dados bekal kita niku dipun paringi selamat donya akhirat. Nyuwun sewu, boten bulan Ramadan ngenten iki Kiai, kawula namung ngajak dateng sedaya piantun ngrumaosi kesalahanipun kathah, ngrumaosi dosane kathah. Monggo wonten kesempatan menika kita estu ngrenungaken wiwit lahir ngantos ing dalu menika sudah berapakah banyak dosa-dosa yang pernah kita lakukan di dunia ini yang menungso liya mboten ngertos. Paham Yai nggih? Yang orang lain tidak tahu, padahal Allah Sang Maha Perekam, Maha tahu. Lalu sebatas amaliyah apa yang pernah kita lakukan di dunia ini? Mungkin kan hanya orang-orang yang sombong dan takabur saja yang mengatakan saya sudah banyak amaliyah, kan ngoten Kiai. Pramila Gusti paring ajaran doa yang sangat fenomenal ingkang kedah kita istiqomahkan saben dinten. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, saya hanyalah hamba-hamba yang hina. Saya hanyalah hamba-hamba yang banyak dosa. Saya hanya berharap mahfirah marhamah saking panjenengan ya Allah. Ampunilah kami yang tiada daya ini. Mugi-mugi wonten bulan Ramadan niki Allah paring ngapura dateng dosa-dosa kita sedaya, dosa-dosa tiyang sepah kita, lan mugi-mugi
berkah acara Jantiko Mantaban iki karomahipun Gusmi. Pertama, Yai Muiz Ma'ruf diparing kesehatan ingkang sae, diparing panjang umur ingkang sae, keluarga ingkang sae. Pesantrenipun mugi-mugi ngunduh ridhanipun Allah, tambah dangu, mugi-mugi tambah maju manfaat ila yaumil qiyamah. Ingkang terakhir, kalau Yai Muiz Ma'ruf ngendikaaken bilih Ki Hamid Pasuruan, wali wah besar di Kabupaten Pasuruan ini, memang leres nate dawuh bilih Gusmi adalah wali bin auliyaillah. Bahkan nate dawuh dateng Pak Lik pamanipun ingkang asma Yai Ahmad Siddiq Jember. Nalika Yai Ahmad Siddiq niku nyuwun pirsa dateng Yai Hamid, Gusmi niku sinten? Kula kenal wonten daerah Kediri Tulungagung. Yai Hamid dawuh bilih Gusmi niku kakang seperguruan kula sing gadah tugas abot banget sing kula mboten mampu. Niku asmanipun Gusmi. Memang Masya Allah jenengan mami pirsa asmanipun Mbah Aus Sidoarjo, wali wah besar wonten kota Jaya, ugi dawuhaken bilih kan ngeten ceritane pada satu hari antawis tahun 703 lebih tepat setunggal tahun sakderenge Mbah Aus niku sedo ngutus santrine bersih-bersih daleme. Lah si santri niku tanglet badhe wonten acara napa Mbah Yai? Badhe wonten tamu sinten kok jenengan ngutus bersih dalem? Mbah Aus niku dawuh, aku arepe kerawan wali wah gede setingkat Abu Nawas. Abu Nawas ku wali wah unik yang hidup di zaman Raja Harun Ar-Rasyid antawis 1000 tahun yang lalu. Ternyata ingkang rawuh asmanipun Gusmi. Ingkang derekaken niku Mbah Hamid Magelang Yai. Dateng Mbah Aus Sidoarjo. Kesimpulanipun panjenengan madhep estu Yai derekaken Gusmi niku estu. Oh nyun sewu. Yen percaya Yai Huda kakangipun Gusmi. Rumin anggenipun dawuh niku Masya Allah pilih Gusmi niku kula critani dawuh Yai Huda. Kula ingkang dawuh Mbah Yai Mundir Kota Kediri. Bilih Gusmi niku wali wah niku adik kula. Tapi niku wali adik kula niku. Lah salah satu tugasnya Gusmi dawuh Mbah Mundir di samping dandosi tiyang nakal, berkelana seumur hidupnya, mulyakne Quran, ngajak manusia mendikir. Enten malih tugasipun Gusmi sing diceritakne Yai Huda dawuh saking Mbah Yai Bosir Mundir adalah nyonggo bumi niki. Lek sudah niku Yai Huda Yai niku estu niki memang tugasnya para wali. Lah pramila kalau simpulanken nggih, seandainya para wali niku tasih enten teng donya niki, mboten mungkin Allah niku badhe ndugekaken bencana-bencana ingkang ageng. Niku estu. Panjenengan cermati piyambak nggih. Niki memang sempat dipun dawuhken Gusti datang Gus Dur antah tahun 809. Gus Dur. Binjangan kula pun mboten enten. Tahun 2000 ke atas Allah badhe ndugekaken bencana ingkang ageng teng donya niki. Oh ternyata leres. Oh nyuwun sewu jenengan kemutan dinten Sabtu kala wingi. Gempa yang kecil sekali. Percaya nggih? Sabtu kala wingi. Loh. Tingkatan kecil yang mungkin hanya 10 detik saja. Loh, ngoten mawon lho. Manusa sak Jawa Timur bingung sedaya. Pernahkah kita renungaken seandainya Allah bikin seperti itu 1 menit? Habislah Jawa Timur niki. Pramila salah satu tujuan acara ngeten iki nggih mirengaken para penghafal Quran 3 juz, lajeng mengumandangkan asma Allah matehai para wali wah adalah mugi-mugi menjadi peredam kemarahan Allah. Penting sangat Kiai, penting sangat Kiai. Lan dados tolak balak.
pramila menawi wonten ingkang bisik-bisik wong iki zamane Covid kok daleme Yai Muiz panggah gerumbel-gerumbel wae. Padahal pemerintah melarang piantun mepet-mepet ngeten iki. Kula matur nggih, segala bentuk nikmat, anugerah dan bencana di dunia ini itu kan dari Allah, dari Allah. Lan kula simpulaken saking kathah dosa menungso niki lho nggih, saking kathah dosa kita sedaya niki lho Yai. Kesimpulanipun, kenapa Allah murka seperti ini? Menungso saat keluar rumah serentak sedunia damel masker. Coba kita renungaken, ada apa ini? Wonten lakon apa ngeten iki? Bahkan wonten sebagian tiang, loh salaman mboten purun. Nah niki aneh. Salaman mboten purun, silaturahim semakin jauh. Masya Allah. Bahkan sing ning tondo-tondo akhir zaman kiai nggih. Zaman mbah-mbah kita rumiyin, kakek kita rumiyin nggih. Salat jamaah di masjid sebisa mungkin mepet sampun ngantos renggang wal 1 cm. Nah, ngetos panjenengan nggih. Itu zaman mbah-mbah kita rumiyin. Zaman sakniki panjenengan pirsani, apapun alasannya. Karena alasan Covid, piantun jamaah dijaraki minimal 1 meter. Zaman akhir kiai, zaman akhir. Masya Allah, pramila nggih nyuwun sewu nggih. Kita harus punya prinsip, dunia ini hanya tempat persinggahan saja, hanya tempat persinggahan saja. Kalau wingi kalau tolakan wonten Kabupaten Wonosobo iki acara ngeten iki diguluh filin Yai. Ini kagem renungan kita sedaya. Ketika salah satu wali wah di dalam Tigul Hafilin ingkang tasah panjenengan istiqomahkeun Matihai, asmanipun Syekh Ibrahim bin Adham, yang sebelum diangkat menjadi wali adalah seorang sultan, seorang raja, seorang kaya raya. Lah, pada satu hari ketika Allah ngutus Nabi Khidir untuk mengangkat wali si Ibrahim niki, datanglah Nabi Khidir secara sembunyi. Di atas atap istananya hanya terdengar suaranya, "Hei Ibrahim, engkau tidur di ranjang dari istana, engkau duduk di kursi dari emas, engkau makan dari sendok dari emas, apapun dari emas. Akankah engkau kelak menghadap Allah dengan segala kemewahanmu itu?" Ngoten Kiai. Tapi namun suaranya kemawon. Lalu di kemudian hari datang lagi Nabi Khidir dengan menyamar sebagai seorang gelandangan, melebet datang istana pun Syekh Ibrahim. Sang Raja Ibrahim niki otomatis kan marah, ada gelandangan masuk ke istananya. "Siapa kamu?" Nabi Khidir menjawab, "Saya hanya seorang gelandangan musafir. Saya ingin singgah sebentar di istana ini." Sang Raja Ibrahim marah, "Ini bukan tempat persinggahan, ini bukan bawah jembatan, ini adalah istanaku. Segera engkau pergi dari sini." Nabi Khidir menjawab, "Engkau bilang ini bukan tempat persinggahan. Memang bukan, ini istanaku." Nabi Khidir tanglet, "Siapa pemilik istana ini?" "Ini istana milikku, istanaku." "Lalu sebelum kamu siapa pemilik istana ini?" "Milik ayahku." "Sebelum ayahmu siapa pemilik istana ini?" "Kakekku." "Sebelum kakekku siapa pemilik istana ini?" "Ya bapak kakekku." Seterusnya. Nabi Khidir tanglet, "Lalu di mana mereka?"
Di mana bapakmu? Di mana kakekmu? Syekh Ibrahim bin Adham menjawab, mereka sudah meninggal dunia, sudah tidak ada di dunia niki. Sekarang pemilih adalah saya. Nabi Khidir dawuh, berarti istana ini hanya tempat persinggahan saja. Bapakmu meninggal, kakekmu tiada, sebentar lagi engkau yang akan tiada di dunia ini dan akan berganti pada anakmu, cucumu. Terus langsung menghilang Nabi Khidir. Sejak itu Syekh Ibrahim itu bingung dengan kata-kata niki, bingung sing akhirnya kesimpulannya dia lari dari istana. Di saat inilah, di dalam pelariannya, Allah mengangkat Nabi Ibrahim sebagai wali min auliyaillah, Syekh Ibrahim bin Adham. Jadi kesimpulannya pun dunia ini kan persinggahan kemawon. Nyuwun sewu, kalau kemutan doaipun Syekh Imam Ghazali, cintailah dunia dan isinya ini, anak istrimu, keluargamu, harta bendamu, tapi jangan sekali-kali engkau mencintai mereka melebihi cintamu kepada Allah. Niki memang filosofi tingkat tinggi. Artosipun perjalanan kita taksih panjang sangat kiai, taksih panjang sangat. Lan Allah sudah menyiapkan dua tempat untuk kabeh manungso, naminipun surga dan neraka. Dan kita tidak akan pernah tahu akan bertempat di mana kita kelak. Pramila kados Yai Muiz ngeten niki, tugasipun bimbing panjenengan sedaya, nunjukaken mana ingkang ler, mana ingkang boten. Pramila mugi-mugi kita dipun paring istiqomah agen kita taat dhateng Allah, istiqomah sujud 5 waktu, syukur-syukur berjamaah, banyak berbuat baik di dunia niki, lan mugi-mugi kita dipun paringi panjang umur ingkang sae. Panjenengan boten perlu ajrih dengan penyakit Covid, tapi nyuwun sewu, wajib derek aton pemerintah kiai, nggih ndamel masker, mandi 2 kali dan lain-lain. Tapi ingat, sampun ngantos kita terjadi paranoid, takut yang berlebihan, sing akhirnya semisal salaman boten purun, nampi tamu boten purun. Kedah kita tingkataken tauhid kita, sehat sakit itu karena Allah. Oh nyun jauh loh kiai nggih. Nanti acara wonten daerah Palembang, watawis kapan nggih? Kalih wulan kepeger. Nggih sampun masa Covid niki. Jamaahipun antawis gangsal ewu, ingkang damel masker namung kula kemawon. Loh, kawula ngantos ngeten Kiai, wekdal kula badhe pidato wonten Palembang niku Kiai, nyuwun sewu kalau mohon izin untuk melepas masker supados piantun Palembang ngertos bilih kula langkung ganteng katimbang Kyai Musyafa. Kyai Musyafa niku kiyainipun Palembang mriku. Lah, kiai niku ngendikan ngeten Kyai. Pangapunten Gus, bilih masyarakat Palembang niku kata ingkang boten percados kalih naminipun Covid. Niku estu Kyai. Boten kados piatu Jawa Timur Kyai. Jujur lho nggih. Paranoid, ketakutan yang berlebihan. Kula wangsuli malih 5.000 jamaah ingkang damel masker namung kula kemawon. Ngeten lho nggih. Panjenengan lenggah niki mirengaken suwanten Quran, mirengaken dawuh-dawuh Allah, lajeng zikir dhateng Allah. Panjenengan yakini justru dados obat sedaya dipun paringi sehat, diparingi panjang umur ingkang sae, dan semogalah di tengah bulan Ramadan niki kita ngunduh Lailatul Qadar bi husnil khatimah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anbiya mursalin
wa ulil asmi al khamsi minar rusul wa jami'il malaik al muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahum fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi rohina Kiai Hamim Jajuli Kusmi wa zaujatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Jami'il auliya was sholihin fi hadi dairah, khususon Kiai Hamid Abdullah fi Masjid Jami' Kota Pasuruan rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya ingkang sampun seda, sampun kapundhut, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah, khususon Mbah Ma'ruf rahimahullah. Al-Fatihah. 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 A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama araftana la haula wala quwata wala walana la fawat nawakal murana wa muskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa orang tua kami. Ya Allah, berilah kami kesempatan taubat datang panjenengan. Fiman tabah taubatan nasuha. Ya Allah, an isna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, inni astaudiuka nafsi anfusahum auladana wa auladahum duriyatina wa duriyatahum. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan anak cucu kami solih solihah, sukses fit dunya, sukses fil akhirah. Ya Allah, salimna min dulumati qulubina wa aqdari qulubina wa atnasi qulubina wa syaati qulubina. Ya Allah, nawwir qulubana bi nur hidayatik kama nawatal ardo bi nuri samsik. Ya Allah, ya sahibal asma'il husna, ya sahibal asma'il husna, panjenengan sang sutradara agung dan kami hamba-hamba ingkang panjenengan damaaken. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan kami ini. Ya Allah, Kiai Muiz sekeluargi, santri-santri masyarakat Kabupaten Pasuruan. Ya Allah, kiat iman, istiqomah taat datang panjenengan. Ya Allah, panjenengan paring ketahanan, ketabahan menjalani kehidupan di akhir zaman ini. Ya Allah, nasib engkang sae, nasib engkang sae. Ya Allah, bahagia fit dunya, bahagia fil akhirah, bejo fit dunya, bejo fil akhirah. Wa salimni wa iyyahum min daiqid dunya wa daiqi yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Iya kan.